ngene iki gara-gara trengke jeduk ning kene awake. Ini agak susah melu truk. Motor bantere gunane ndi opo ora iso masuk jelas. Iki ning ndi awake jane iki. Woi, woi, woi. Loh, dengaran ngene ngene. Ilang tuh kene. Mumpung akeh gara-garane akeh lak melu truk to. Wis jindek ning kene omongane ning ndi ngono. Bingung argane sampean ae jane Ndar. Iki tujuanmu ning ndi nggih? Ya ora eneng sirku tujuanmu mbahmu to. Terus ning kene ki ning truk diduk ning kene kok kare kono. Ki aku ora roh darah kene nyamuk arep meledak. Pamu to kaya. Biasa wong gunung. Rupamu ting celone. Tuh. Tujuannya berarti gak genah berarti. Gak genah dome kaya. Wong nyapo angene. Ayo lungguh-lungguh kono ngadem pikiran. Apik pranggone. Wis mending Saya no. Hop. Waduh. Ning madin kampung mesti rati ya. Oh iya. Itu jelas. Indonesia. Penting awake begini adem ayem mungkin aja kok bukan. Dor, wes, dor. Aku tau. Iku enek buan alon-alon. Aku dibanter ya. Oh iya ora moto iki ya. Banter ya Ram. Lah tak butuh inggon sing mending ning kono neh. Oh, tapi aku. Indil kok kene gen tau kuwi sih. Ngono kuwi. Halah. Ayo, ugo kene sik. Panas. Ini lah ada ijup. Enak ya. Lah opo ya iki jenenge kutho iki. Ya ora alun-alun karuban iki. Malah alun-alun iki kene to. Iki wedokane ayo Pranggone. Wes, jos. Tenan. Semesa kan menak to. Wong wedok iki ning kene percaya aku nek ning kene wong wedok iki adem ayem. Bangga adem ae. Ayo gendeng deh. Iki bukan gila karena elektronik. Tertawa itu tidak harus bersama wanita cantik tapi HP pun bisa membuat tertawa. Ya iya ta ya. Berarti guyu berarti gak kudu karo wong wedok nih. Ya ora kudu. Saiki lho wong wedok malah gawe lara ati. Ngene iki kan iso nyenengne ati to. Enak. Bahagia itu gak harus dengan wanita. So, Pak Eko wis masuk kurung iki. Lockdown ini. Tahunya ya. Iki sing gawe tulisane sapa? Lho iki penghuni kene kok gak ero iki piye. Ini misalnya tulisannya sampai lu tetek kali. Dadi omong Absen iki kok. omongane babiya bener ya. Kurang enek donya wis eneng. Ya wis enek, bantunya wis enek pisan. Cocok muni opo den remeng arepe dhewe. Iki lho ngene iki omong karo kanca timbang kene mbok PHP karo HP ngono. Opo Nah, umat. edanmu lho jano. Samar nek gendeng aku nangan kok ning kene. Ora duwe. Ada kanca ruban sedan tak go ning kare aku nambakne tombok ta kene. Rumah sakit kuwi sik nganggur gitu. Buka ora iki? Buka gorone wi. Iki nggo apa to iki? Apa iki? Oh. Tak critani ya. Gimana pas sore ini seluk babah tuh ning dalan. Cek kayak iki. Ngomong ini. Lu lek kok ning dalan kowe awakmu mesti butuhno Jimat, ketoke. rewangan iki mesti. Nek pikiranmu sumuk bisa ngedemno pikir. Panas ndor iki enek. Di sini ya urung pro aku yo. Tapi tak gawani ngono, pelenge mbahe ning ngono iki. Mbah Kung Tatan. Jerone ulo ra roh engko dihapusi. Ha iya. Jajal bukaan-bukaan penasaran aku. Oh, alah, yo. Ya bener. Bisa ngedemno pikir tenan ta iki. So gerem aku kaget iki gak apek iki mesti. Ketoke. Tapi rasa nginting aku. Lah kok dito no pate ono. Oh malah ron. So nginting ae. Ora iso aku wis menikmati sesuatu yang harus makane to. Ning donya iki aja instan ae. Ya goleki sing awake iso ngracik dhewe takrane gitu. Nikmati prosesnya. Selera orang itu berbeda-beda. Itu kok
santai guys. Lah aku gak pengen repot loh Mas. Aku ngol sing buntel saya ngelinting burung wingko nek ambiar ya kaya aku kae ambiar ya bar to. To hidup yo perjalanan mak apa-apa dilakoni ya to. Aja sing instan ae. Iki lho ibu ani ngetono. Alon-alon nek omong ki sing alon-alon caruban ya to. Nek mlaku sing alon-alon. Dadi nek awake hubungan juga bubaran. Dadi wong caruban ngene iki mesti adem ayeme. Apa-apa mesti ra bubaran ngene iki. Iya to? Nice. Lah iki lho sing wong caruban piye? Enak kan iki? Bos, penak adem ayem iki. Guru-guru aku numpak truk lho duduk kene aku ora ora omahmu mundur. Kentol kene ngidul. Yo kentol lali teko ngarep kene iki. Yo jan. Ora nek rek kon dari gede kowe. PP kono kobong dhewe to. Mbah tuwake berarti bening. Iya to nek menurut. Bener omongane. Jarimu kok kan ngademne iki tapi manasnya lho ning kene iki tidak kuat aku. Lah gelek-gelek. Jo cewek jan masuk. Ndi banyak ukti yang berjilbab. Cewek. Wuih. Iko bocah ini. Gak iso. Nyok gelem ora? Wes aku kok diobat bae aku yo gak masuk. Nikmat mana yang kau dustakan? Ngono sih kayak wong sambat. Ayo ajak muter ngene. Iki. Ngono. Alam ngono. Jalan ae. Yo to. Mikir yo. Antara abur. Pesawat. Yo ngono kuwi lho. Lho. Wong desa ini dijak rene mesti ngono kuwi lho. Wedan mergo corona kok mergo cinta. Wong kok guna. Wah, ini abur. Ora jaluk Abung, jaluk duit Iki nyapa suwene kene. Kaya-kaya iki gara-gara corona. Wah, TX bro. Lah iya madeg iku mae dhewe. Aku renek wong aku tak apa ya. Percaya. Santai. Renek opo renek. Aku ora tau nyetir pesawat lagi iki ya. Jalane ta. Woi. Bayo. Sawane semen nae kok ngene. Apa ya iki jenenge kutho iki lho yo lagi iki tok. Padha jan. Ini lagi iki ning kutho. Ya kare lagi ning kaya ngono iki omeh kalah tapi kita tidak bisa. Ya. Iki gur gawane kuwi mbah tuwek sing ngenehi rokoke iki. Oh, jimat. Nom-noman linting. Ya yo. Jaluk. Nom-noman linting. Tapi nek iso linting aku nek njaluk. Lintingan. Kowe ro lintingan to? Ya ngerti. Yo istilah ya linting. Ya mangkane kuwi dilinting gitu. Mangkane kuwi dadi duwe rokok kuwi aja pisan-pisan. Lha rokok ra tuku njaluk to. Mau duit ra duwe ora didoni wong. Iki yo ora duwe duit tok ngengkel arep metu ora didoni wong. Wong reno ae. Ngene. Nek ra Ya kita betah mana ini? betah wis ngetip pesawat ya ta. Nggone adem ayem, cewek ayu-ayu. Iki kok nggawa tas kok kaya bolang ngono piye. Aja ngetok-etok nek wong gununge kaya bolang ngono wis gedhe. Ning raro ta, sebab bontos sing mau pangan sampe dindukne truk e kondi. Nek gak nggawa tas ya antung-antung ngono. Pengen bontot. Lah piye? Bontot budal jam bar subuh kan aku pengen sedia payung sebelum hujan. Iya, angin nyetrit mlaku kentol gak anu enek truk to. Kuwi truk rencek nggo truk apa, aku numpak. Bae kocong lho. Numpak didukne kene garung didi sampean ning kono ke. Kono ke lho. Ora pedhok to nge. Lah iya ilang aku. Angin ning kono iki entek atiku wae. Tenan tak ora lor kidul Dirasa sesuai tujuan enggak. Ora, lur. Kan sejarah Caruban mungkin ning kono jarum gak to. Tapi nek ngomong-ngomong masalah wanita, wis mesti ora-orane kok ora. Gak wanita ning kene iki mending adem ae. wis jan mending adem aja. Ora kaya tukang syuting, cik jomblo. Nyanyi to. Ki opo nang. Awur basong Mas ning guri lho. Iya ta gedhe putih dhuwur kok sik dhewe awur basong ning guri lak enake. Modelnya kaya laran, ning kono ning kare kae yo arep mati. Gon-gon kok iso tuku. Aku nguyuh ngisingan sik luwung iki turu. Gon-gon tak turu.
ngomong. Kaya ngono kok Indonesia arep maju gitu. Ngajar Indonesia Joko dhewe. Oh, lah jon. Ya mawut kuwi. Untung kok. Biar kuwi. Lah to, untung kok medhi ngomong pesilat. Ki wonge adem ayem ki. Adem ayem. Tentrem apa wae ngene kan ya menak ya. Lah pendekar tok tapi ya adem ayem. Ya ngono wis senenge wong iki ya. Wong urip pancen digoleki adem ayem. Iya. Masuk. Esel lo kalah adem karo medhi. Kalah adem. Dia nih dah. Ini aku berjak caruban enak alon-alon ini seneng ku ra umum. Soben nek wing jak ning kare tak dite sepot-sepot ngono iki. Kono yo mending-mending to. Kowe ora to. Piye iki meneh? Ketinggalan kok gotong. Gotong ae. Iki HP ini kan buat nggo ngono. Kuman itu tadi. Es. Iso po? Es. Petatar tadi. Apa? Barang. Apa? Supaya rek. Sopo ini? Brune lewat rong kowe ngor. Ora Mas Gidak tok Mas Bion, Mas Bion. Apa ya ada brone Mas Bion. Es apa? Es teh, sitok. Cito. Jatane telu. Siap. Taruh ya. Siap. Sawi ning ngawi ya. Suwi. Kowe gawane opo iki jene? Ada bontot. Dolan bontot nom-noman. Gampang luwenan aku. Karena lapar mubah segalanya. Aku kota. Yo Mas tetane. Piye lho. Bakolis dak. Ya Mas. Es tanggo wong sing kuci otak Mas. Oh. Iki jeruk iki gak kuci wae berarti. Iya Mas. Dendore. Iki dhewe. Ayo balapan yo. Sapa sing warak berarti ngentekne. Yo, sing parek kentekne berarti ya. Yo, Sing kalah bayari. sing kalah bayari. Yo, sing kalah Masuk. bayari. Masuk. Lah kok ora krasa belas. Bang bayi bakole ndi nge? Taleni kok ngene iki lho. Ah, warak kau. Gimana kau? Iki Bayari. bayari. Iya.